kok ngono to bocah lagi. Darurat, berarti mau nak kebelet sikilmu ya. Tapi lah. Kepada tangga kamera. Hormat. Ya. Wah, apa iki? Agak turu sak seran ki yo. Berisik men kok ngene lah. Rasane on saatnya Anda mengarit. Walah. Jebulane kok jam ngarit. Wis. Bendina kok babat-babat suket duwe gawean. Penak wedhuse ora mbut gawe mangan digoleke. Kene iki sing ngarit turu ora tenang, kencan ya terbayang-bayang, mangan pun tak kenyang. Oh alah pusing nang ngene iki ya. Wes. Lho, tumben anak lanang awan-awan adus ki. Anu ya mak, aku mau gar ngimpi. Dia ngimpi apa nang? Gar ngimpi biasa mak. Oh, mana gendang adus bersih awake. Iya mak. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul ghusla li raf'il qadasil akbar fardulillahi ta'ala. Loh, iki apa iki? Sampunan ki yo dadi. Opo iki? Anu ora ono sampo yo, sabun yo ora apa-apa lah. Jadi sabun iki ndi? Apa ki? Sabun sak permen ki. Selalu kabeh. Lalu yo tak go odol bae. Odol yo tak sisa. Mak. Apa to nang? Atus gara atus ki yo dadak bengak-bengek ki napa?
Atus piye to, Mak? Apa-apa entek kabeh no. Oh enak. Nisuk lali ratuku mae ya. Alah, diadus ta ning iki. Lagi sik lah. Mak. Ngadus kok. Ana pesket. Lihat. Lali tok. Lah mak yo lali besok. Tunggu dhewe ya. Ketorke masak. Iya, Mak. Lah ana turahane kurang. Lho, Raan. Nanti kon maneh iki lho. Turahan kok didhisik-dhisike iki ya nang. Bagawe apa to? Gawe tuku rokok Yoya, Mak. Hehehe. Gemes aku soalnya kok. Lindungku. Ngono ya. Enjan mah. Rokok Yoya. Kok Nak carane ngene yo ra tekan-tekan iki. Lah wong pite. Dulai ora ono rantene kok. Lempo. Wis mae. Wong pit awet jaman PAUD tekan umur 17 ngancik kok. Ora genti-genti. Lah wong kancane wis tutukane motor kok. Alah lemes ya. Lah kok ono sabun teh, odol teh, sampun teh, lagi kok rantai kok udah ono sana lah. Sis. Astagfirullahaladzim. Aduh, apa ya? Dia dulu kok ambruk. Oh, iya ya. Iki bulan Agustus. Hari kemerdekaan Indonesia. Tapi kok tiang gapo gendiro rembel-rembel. Walah, wis ramain iki. Sadurunge RT ngekon, mending sebagai warga negara yang baik kudu ganti dhewe. Ora iso iki masalah yang mencangkut harga diri bangsa nak ngene iki. Kudune ganti. Joko tingkir mangan brutu sing diincer kok ita itu. Joko tingkir mangan tempe sing diincer kok tela-tele. Sing diincer kok tela-tele. Salatu salamu ala toha rasulillah. Salatu salamu
Alayasin habibillah, alayasin habibillah. Jabang bayi iso biayaan untal-untul kok ngono to bocah kae iki. Lah kok cepet menang. Kan tuku sabun kok cepet mau. Astagfirullah. Ya Gusti, gawe apa kuwi nang? Aja medeni. Iki urusane ora medeni, Mak. Harga diri, Mak. Harga diri. Harga diri. Lah kok nggawa onoan. Aja gawe mlathok wong nang. Mak, anu wis pokoke ngene le. Anu tolong golekno gendera. Kok gendera ki? Gendera apa nang? Merah putih toh. Oh, merah putih. Lah kono kata nang, pinggir TV. Iki nak gendera merah putih. Tapi aja gawe aneh. Wis seneng Pak Presiden tinggal nang. Iya, Mak. Ngono antrang. Nah, ini Mak. Assalamualaikum Mak. Salam. Mak Jeka. Nang hati-hati nang. Kakak kok dijipuk gendera barang gawe apa? Oh, iya. Agustus. Kok masang kae. Wah, di sukete kila. Kae kok sih ngintip-ngintip, labil kae. Di balita. Liyane. Lah. Kae kae. Gambreng kae, mangan sithik mesti wareg nah kae. Nah, iki cocok iki mesti. Ngaret lho bocah kok biayaan kok ngono lho jebule ana wong to ning kono lah katamu barang gedine kok wis ora roh kok masalah darurat tenan on darurat lah ki mau nak kebabat sikilmu ya gak piran. Ngene on. Masalah iki harga diri bangsa. Lah kok sono harga diri barang ki? Lah kok nggawa anak-anak gergaji barang ki? Ana gendera barang ki. Ki apaan? Ngene lho. Aku mungkin liwat to. Nah. Oh, kunduk. Tak delebruk. Apa wi? Tiang gendera ambruk. Lho. Lah. Tak kira ki nopo. Aku mikir. Oh iya, iki wis wulan Agustus. Lah nopo nak bulan Agustus ki? Loh, goblok. Bulan Agustus ki to. Hari kemerdekaan bangsa Indonesia. Ngerti pora? Oh, iya. Lah kok nggo gaji barang iki dhewe apa?
gawe golek prank gantini mau ra tiyange gapo. Ngono. Kan awake dhewe sebagai cah nom to. Tak durunge RT ngekon. Mak iso tandang. Oh nak ngono aku tak melu wis. Lah terus ngaritmu ki piye? Lah nah, wis ngono ngarit penting harga diri bangsa iki. Oh iya, harga diri bangsa. Lah iya, merdeka. Merdeka. Oh. Coba. Di. Lho lah, godhong Alah, Lah kita ijo kedue goblok. Mau. lah kae gusung lucu to. Wong salah lihat kok. Alah. Ki prengekan. Pantes perekian. Lah, makku yo kegeden to, On. Iki lho pas dicagaan tiang bendera. Ya, heeh, kesuwen. Itu. Arang iki lho sik lho. Resik. Oh, Kamu yo ora kang butuh kimu. gak sangu. Enggak mau. Lah, tahu kerja proyek kok wis ana. Bicara nggawa gresi angel. Wis glene wis gresi yo. Kesuwen. Terus banter. Banter to. Yo, iki wong Lha prosesi kok. plekeke to, Cut. Derengno. Nyepit. Nah, terus. Ayo plekeke sing ngombo. Oke, Wis, penak. kok. Nek kok lah. Alhamdulillah. Kaget aku. Ini kok Wis iki abot iki. abot kian. Abot kok enteng yo, angin kabur. Wis saya hub. Wis sarange wing. Ya supir teh. Abot an. Yo tarik terus, wis. Terus. Dan dulu. Mulai lah. Wong dijak dulu cirak kuat to. Yo. Kalau jatol an. Kalau jatol kan lo. Terus. Lo. Alah, putar. Yo, loro itu ngito. Loro. Loro. Alhamdulillah. Yo gotong rono. Gotong, sibur kasus. Bersih sih. Kita tarang-tarang. Bersih sih. Lur,
Hei, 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 rek, celuk iki kok meneng, rene yo. Asli, iki lho, kapok amo kabeh. Oh, ya nek iki asli tok ini diganti. Iki tok. Ah, Ngene. didemik merupo. Ora layak, disimpen gak kowe. Ngene. Ganti. Gatel kabeh. Gatel loh. Yo ngene iki, awake dhewe iki ora sepiro gatel ngene iki. Dhisik pahlawan ya perang tibak-tibakan mati. Yo gur demi kilo biru merah putih iki. Gatel karena bapane. Karena sepopone. Iki masang sak durung masang awake dhewe maca bismillah sik. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Yo, kowe taleni kono. Boleh nyangrangi bareng. Ya ora apa-apa. Itu kene iki setengah wis urung kok. Gondor men. Pakai perasaan toh. Sing ngono kok. Yuk, kuno mau tak padha mau. Ku Pak RT gen seneng roh. Yo. Yo, biske. Ya, ini ki wis lah. Siki. Kukur. Gatel. Sik. Kepada sang saka merah putih, hormat, gerak.